dina ping 5. Kok kowe iki ya ngitungile kuados. Biasane pisan tok ndoro ndang sira ora makan-makan. Ya ora apa-apa jenenge ndoro. Cek, Paci. Wong kowe iki lak ya ngerteni. Sing iso mbingkas karya marang brandal ana ing gunung kidul kuwi mau. Piyayine wae bagus. Gagah mideksa. Lah sapa wanita sing ora kesengsem, sing ora tresno, sing ora gandrung? Kowe wae mesti manut to, Ndara. Sing nggih wong niku kula marang. Ayo ora apa-apa yen Wahyu ke mau gelem. Lah nggih lah kok malah pun jenengan sik ah. Bawaan ora entuk. Wis ngene ora usah dudur. Saiki aku njaluk tulung kono aturana si Wahyu supaya sowan ana ing ngersaku. Tidak pergi. Iso. Ngerti dhewe sami saya aku ditinggal karo garwaku Supargi aku lak wong nandang susah nandang suka pemerintah to cek wong sewu Gusti Putri sampun dipun parangaken pun sungkan-sungkan iki basa ngendi piye lak kowe iki sing goleki ning ngendi wong piyayine wis nang kene kok iso. Ya wis kono. Kompor kok digodhog. Nuwun sewu Gusti Putri. Kepiye Wahyu? Dene panjenengan nimbali dumateng kula wonten kawigatosan menapa? Kowe babar pisan ora ngerti. Mboten mangertos. Wahyu, inji. Aku tak takon ya. Sak tenane kowe mau ki wis duwe pacangan apa durung to? Wis di bojo apa urung kek-kek kowe engko ngapusi. Ngomong durung di bojo ning wis di bojo. Nuwun sewu kok panjenengan tanglet dumateng kula perkawis kula gadah bojo napa dereng. Ha iso ngono. Piye mau? Liripun kados pundi? Wahyu. Ji. Rodok rene. Nuwun sewu. Kula ora sah wedi. Ning papan kene iki mau ngono aku karo kowe. Mengke menawi kadenangan prajurit mengko yen nganti kadenangan para prajurit kabeh kuwi mau aku. Mboten mau napa? Ora dadi ngopo. Nggih. Lajeng kersanipun menapa? Rodok caket rene lho kok dadak wedi-wedi. Ora sah wedi, cedhaki wong ayu kok ya angel-angel men. Kula niku ajre. Ora sah wedi, wis ora sah basa. Pisanan aku ketemu marang kowe Wahyu. Kowe mosok babar pisan wae ora mangerteni. Perkawis iku napa? Yen aku ki mau duweni rasa tuwuh tresna marang kowe. Panjenengan menika lho. Piye to? Sampun guyon. Kok guyon kepiye lho iki tenan? Kula niku saking dusun mosok nggih jenengan niku. Ngene lho Wahyu. Wong jenenge tresna kuwi mau ora ngemongke kuwi mau kok desa kok ngendi. Ora babakan derajat lan pangkat. Nanging nyun ngapunten Gusti Putri kula niku piye? Pun kagungan pacangan. Kuwi mau lak lagi pacangan durung dadi bojo. Nggih leres dereng dados bojo nembe pacangan. Lah yen mau lagi pacangan wae iso dadi lak iso ora. Wis pekara sahwati wis to. Kulo niku ajre. Rodok rene. Nanti anyep kabeh. Lali lali. Datan bisu lali. Atur remut Gusti Putri. Wit wit tan kan kek.
kon ngene kok angel. Saru dulu menawi kadenangan sedaya para prajurit bisa mati. Sampun dipun lajengaken awit saru dinulu menawi kadenangan sedaya prajurit menapa malih mangkenipun Kanjeng Sultan mangertosi lelampahan menika lajeng kados punding mangkenipun. Wahyu, pisan meneh kowe gelem lelati marang aku apa ora? Nyuwun pangapunten, kula boten saged. Kowe tenan, kowe wis geser ing manahku, kowe wis geser ing atiku, Wahyu. Ya, ora apa-apa. Yen ngono aku bisa ngandhake kontol dadi dandang, dandang dadi kontol Kanjeng. Kanjeng! Tolong! Kanjeng! Kanjeng! Pangajap Ardi Prawoso karo Wahyu ngono. Injih katos ngaten Kanjeng. Wahyu. Kula wonten dawuh Kanjeng Sultan. Ngene. Sing mestine keplok kuwi mau tangan loro. Nanging iki kok mung sesisih. Apa pancen bener kaya ngono? Unjuk ature Nyai Menggung kowe bakal mrawoso. Pangapunten Kanjeng Sultan. Ya. Kabeh aja-aja kula mboten wonten seratanipun kula badhe nresnani Nyai Menggung. Kuwi tulus ya. Menika leres. Piye? Wahyu, mbok wis ora sah selak diakoni wae ngono lho. Iki nang ngresane Kanjeng. Nanging kula mboten tumindak. Ngene. Inggih dos pundi Kanjeng? Gandeng kowe rumangsa isin kae ora tumindak. Mongko aku ki ngasta pradata tunggaling Mataram. Sing mesine Wahyu kaisun sengkak king aluhur. Saora-orane ning Mataram kuwi dadi Wahyu Purba sejati. Utawa Wah Purba Kusuma ana ing Mataram. Ning nyatane ora tumindak. Ini. Aku mati ning tengah-tengah iku bener. Sandanganmu kowe mau dilucuti. Kowe semingkira iso ing dalem katemuan. Kalamu besuk yen wis ana telontong ing pepadhang. Mbok kapan aku bakal urusan golek kowe. Ageman kuwi
dicopot balik ke dekat pengen gue semikir. Boten kula timbali rawuh. Wonten dalem sewu. Istanipun ing badhe minggah menika kit kula wening kula ngertos panjenengan nembe duka. Pireng? Sak tenanipun wonten kalepatan menapa sang wahyu wonten ing mapan wonten. Wahyu tumindak ingkang boten leres. Dereng kemawon unjuk ature Nyai Menggung piyambakipun badhe ngrawasa. Menapa kados katen kula wau menika sampun leres. Ingkang mesin pun wahyu kenging kangge tepo tulodo kangge lanjaran wonten ing Mataram. Oh ya sok ora teko. Pripun? Eh, lancar ning isor kok. Ya. Dalem sewu nggih. Tuwek men. Sak tenanipun sedaya kala wae ingkang mapan wonten ing katumenggungan ingkang lepat sanes wahyu. Kok ngajak? Iye. Awit kula menika mangertosi pendak dintenipun ingkang kula wentah wahyu menika kula. Sengara menawi wahyu menika nalisir saking bebener. Nalisir saking kautaman. Mrajal sak selasane nguntuning garung rucut saking gendungan menika mboten. Wahyu menika luku, lempeng galeng menawi boten dipun dawuh boten badhe tumindak. Niko sedaya kula wau namung ngaturipun Nyai Menggung. Saged kiki kula tanggel jawaken menika panjenengan. Nggih, menawi wahyu boten lepat. Nyai, iki kados pundi Kanjeng? Perkara iki durung rampung. Ngaten. Monggo ingsun wis nibakake pangandikan yen to wahyu tak tundung saka ing dalem katemu. Mila kanthi menika. Kados pundi Kanjeng? Mumpung dereng tebih Diko Klotus Mang Tututi Wahyu Kista Kedawa Dipenajak Wangsul Sesarangan Boten Ketara Nyai Iki Kista Angkat Kanjeng Dewi kuwi. Eh, Kang.
wis Kang. Iki mau wis tak dulang, wis tak ombeni susu. Awake panas ora? Ora kok. Ora kok. Kurang wareg. Wis wareg kok. Yo, aku yo gumun kok dengaren kok rodok rewel ngono lho. Ngopo yo Kang yo? Sawah malah aku ora penak atiku malah. Nek bocah iki nangis terus iki malah piye rasaku? Ora ora garap sawah njur kepiye? Aku yo ora duweni pikiran apa-apa lho. Yo mbok menawa mbok arep wetone ya Kang yo. Biasane nek bocah cilik ngono kae nek nyedhaki wetone jare rewel. Ayo. Bapak tak ning sawah. Ben bapak seneng nyambut gawe nek kowe rewel. Jur biungmu bingung, aku lak yo melu bingung to le. Ya iya. Nakal ya, bapak nang sawah sik. Wis iki gom koin panen, kowe tuku pak tukok kelek. Ah iya, tukokne klambi sing apik so. Oh nek wis wayahe mangan mulih yo Kang. Iya. Aku rasa dadak ngirim aku. Ini wis bobok. Bobok sing ya le ya. Kok ibu tak jerengi popokmu kae lho. Cup. Saya si ibu tak jaringi papamu kok, papamu ora gareng-gareng kok. Sopo kan iki? Sakemen gak ditinggal dhewe. Ora ono sing ngomong. Ya Maryam. Anake sopo lho iki? Malah yo. Bro. Maryam. Doneng ndi to jane iki? Yam. Pedro. Maryam. Rajek ya para tambah piye masamu kok. Ya piye? Piye kan? Sumberne ya tak sawang malah. Oh iya ngono aku ki. Lah mulungo sprene wis pirang sasi Kang. Setahun punjul to. Yo mergo aku ki golek gawean. Wis tak pamiti to aku golek gawean. Ini janjane wis entuk gawean urung to Kang? Wis. Wis. Neng kok sik sadurunge aku cerita kok. Iki nek bocah ki anake sapa? Iki, anaknya Kang Endro. Anak Endro? Iya. Endro kan sedih bojo, sedih anak kan? Wess. Anaknya lanang kok Kang. Anaknya lanang? Iya. Nah terus, bojo Endro ini siapa? Bojo Endro ya, mbaknya bocah iki. Bojo Endro ini ya, ibunya bocah iki lho. Nah iya. Mbaknya bocah iki siapa? Mbake bocah iki. Heeh. Mbake bocah iki ki ya sing lairke ya bojone Indra kuwi. Seto, iki ditakoni kok. Piye to? Iki anake sapa? Anake Indra. Anake Indra. Heeh. Terus bojone Indra ki sapa? Bojone Indra kuwi ibuke mbake bocah iki. Mbake ya bocah iki. Mbake bocah iki. Bojone Indra. Bojone Indra mbake bocah iki. Lah terus mbake bocah iki sapa? Mbake bocah iki? Ya bojone Indra. Lah iya aku bener to. Jenenge iki sapa jenenge?
Bojone Indro jenenge sapa? Bojone Kang Indro. Heeh. Mariam, sik to, kowe iki ketmu tak takoni kok mulek kaya piye to? Jane bojone Indro kuwi sapa? Ya mboke cah iki kok. Lho, mboke bocah iki jane. Melu-melu to, Lek. Kang Wahyu. Saiki kowe kandha sing jujur karan. Ya sak durunge sing gedhe pangapuramu ya Kang ya. Apa? Kalau semono kok sampai arep golek gawean kae rak wis meling to? Meling aku karo Kakang Endro. Yen sampean kuwi suwene setahun ora bali, ora ana kabare, jarene wis dianggep mati ngono. Aku ya dadi pikiran bingung to. Ing kamangka wong sak omah kuwi sing eneng mung aku karo Kakang Endro. Terus? Ayo di dadi omong karo tangga teparo. Kowe dirasani karo tangga teparo. Lah iya ngono, mung jeneng wong lanang karo wadon. Sak banjure. Ya sak banjure terus aku di rabekke karo Kakang Endro. Eh? Karo Pak Lurah. Bener no Kang. Nek ngomongku aku manggon sak omah karo Kakang Endro mung lanang karo wadon. Kowe kuwi lho. Kowe ngerti to welinge bapak yang kowe iki dijodhokke karo aku? Aku ngerti kalingan. Nek yo kene. Kok kowe gelem dirabekke karo Endro? Kowe kudune ngerti Endro ki sapa? Endro ki adikku. Aku ngerti, Kang. Nanging yo kene. Kowe gelem dirabek karo si Endro? Ana sampean yang kalingan. Welekmu. Wene setahun mbok anggap wis mati. Kuwi bener nanging kudune ora kaya ngene, kudune mbok telesih dhisik, mati apa ora? Ya Kang, kanggo golek jur kepiye to Kang? Kabeh iki mung pawatanmu kok. Saiki ngene. Piye Kang? Kowe abot Endro apa abot aku? Ya jane aku isih tresno karo sampean. Isih tresno karo aku? Heeh. Saiki ayo minggat. Lho anakku. Hah? Tinggal. Aku wegah diboti karo bocah. Tinggal. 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 Lho yo piye mesake no Kang? Wis piye Kang? Anak ditinggalne kene malah apa olah-olah apa piye? Lah mbok mungkin jane neng ndi ta? Mariam. Mariam. Lah anakmu nangis ki lho. Jiwa nangis terus ki lho. Mariam. Ora ono wong ki. Kang Suto, lek ginem ngerti Mariam ora lek? Lek. Apa Kang? Iki mau, Mariam. Bapak piye? Nek Mariam dijodhokke marang kowe. Ning
yogine. Yogine kowe mamak pripatmu Maryam mbok pek bojo. Maryam ki sapa? Mbak Yumu. Nanging yogine. Yogine Maryam kok mbok pek bojo kowe mentolo mentalane kowe. Wis rampung men ngomong. Wis rampung. Kang. Rikala mbiyen kowe arep pangkat golek gawean. Omongmu setahun yen ora bali dianggep mati. Kowe ora ngerti rasane lara atiku ya. Aku sak omah karo Maryam, tangga-tangga padha alok, kae kumpul kebo ora bojo ning omah dadi wong siji. Kupengku keri, ngempet atiku kudu nangis. Mong ngeboti kowe sedulurku, Maryam sedulurku sak omah. Yen nganti Maryam ora tak pek bojo. Njur ndi jenenge keluargane dhewe jenenge ning ndi? Aku Wiran. Neng kowe bisa to? Kowe iso goleki aku. Ana ngendi papan dunungku? Isih urip apa ora? Ning apa kowe budidaya? Yen kowe menehi kabar aku ngerti. Apa ana kabar sak wis setahun punjul kowe ora menehi kabar ora ngandeni aku yen kowe entuk gawean. Kowe ora ngerti. Atiku panas, atiku lara manggon sak omah karo Maryam. Ning omah ana wong loro lanang karo wadon, tangga-tangga kae. Yen kudune aku nesu, kudune aku ngamuk. Ning atiku ora iso. Mergo sing kandhake bener. Maryam sak omah karo aku tanpa bebojoan. Kudu aku piye, Kang? Ngerti nono ya. Aku nyambut gawe ning Mataram. Nganti aku disenengi karo Nyai Menggung. Tak tampek mergowo. Aku ngeboti si Maryam. Nanging bareng aku setekan ngomah. Jebul Maryam wis gendong bocah. Loro larane wong loro. Telat kan? Telat. Nek sak durung setahun ke mene kabar aku ora ana kelakon kaya ngene iki. Wis ameh rong tahun kan. Ameh rong tahun. Kabar saka kowe ndi? Kowe entuk gawean ora menehi kabar, ora kirim duit, ora ana pawarta sing mlebu ning nggon desa kene. Nek kowe entuk gawean kowe dadi sinopati dicalonke bojo, sapa sing ngerti? Ya. Ya. Pancen kabeh mau sing luput aku. Tak dadaki. Aku sing luput. Ngene ya. Kowe sedulur. Aku umpama bali ning Mataram, aku ya serah ditampa. Kowe ora luput. Kowe ora luput. Aku sing salah. Aku sing luput. Mula ora ana gunane. Ora ana gunane aku urip ana jagat iki luwih becik aku mati. Jumpaan. Lila. Wah ya anakku kok kak. Aku selilo.
Yo najan kuwi anakmu ning kuwi yo ponakanku. Kowe Pakde. Wahyu. Kok iso malah dodolanan pusaka sing kaya ngene iki pusaka ora sasae lho. Nggih nyuwun pangapunten sampeyan. Kok rebutan opo to? Ketunipun menika si Mariam menika tunipun rumiyin menika calon bojo kula. Lah terus nanging sak menika sampun dipun pek bojo kalian adik kula, si Indra menika Indra adik kula. Indra to. Indra. Nggih. Bener kuwi bojone Mariam. Nggih. Nek biyen calone si Wahyu. Nggih. Kaya ngono kuwi ya ora bener to. Kabeh iki mesti dipitung, dirembug sing becik kekeluargaan ora kok terus dolanan kaya ngene. Nun sewu panjenengan kok rawuh wonten ing dusun Gogelen wonten kawigatosan menapa. Ya mung perkarane iki urung tan urung kok ndak dadi sing ora karu-karuan iki bilaeni to. Mula kabeh perkara umjane perkara ku sing luput ku aku ora iso benerke ora iso ngadili. Mula tak aku wae sing pamit mati. Wis ben jano wae pancen mau mati-mati yo sing tuwa ora apa-apa. Nggih. Sepuh tuwa. Wis pas, wis pas. Podho milani marang kampungan. Nek sing nom-nom meman-eman, pomo tuwa mati wis ora apa-apa, wis wansine yo anu. Aja dirungokke omongke Pakdhemu ya. Yo. Nggih. Terus, terus. Ujarane perkara iki aku sing luput. Mula aku tak pamit mati. Monggo. Aja nawang yo Le ya. Kayak wong arep bunuh diri Le. Wis ben sing arep mati yo wis ben mati. Wong urip yo serane sing diarep-arepi wae kok. Kowe mau dong ini padha urut-urutan lah iki sing iki aku sing mambung supaya ora nek kedadian sing lho bareng tibane aku kok malah aku mbok umbar iki ra ya. Lah jenengan kuwi ajeng bunuh diri niku pawit pawitane alesane niku napa? Tibane aku kadukanan penjane Kanjeng Sultan luwih becik aku rak mati ngono karepku. Kerian jenengan kok dinukanan kalian Kanjeng Sultan? Lah iki ngene. Iki balekno sik. Wah, boten sios. Aja sembrono to kowe iki wong iki pusaka keagungane mentarem kok jare nyane Kanjeng Sultan iki ora ndak wa yen to kowe luput. Nggih, menika lho. Apa ning katemenggungan. Ning kabeh kuwi mu kowe uwal saka ing Pandhawa, uwal saka ing Narapidana, uwal saka ing Naraprasangka kuwi saka remen. Napa menika leres? Mergo aku ngerti sak nyatane, ngerti sak tenane. Dados panjenengan mangertos lelampahan kula wonten ing taman. Ngerti no. Itu sih. Ya tak blakake mergo aku arep mati iki mbok ora mbok bela ku dadi saiki tak ewangi ngono wae lho. Oh, kados ngaten nggih. Ki ngene. Pripun? Sak tenane sing luput ki Nyai Menggung, aku ngerti kabeh kok. Sejatine iki sing arep seneng karo kowe iki Nyai Menggung ning gandeng kowe iki wong lugu. Apa anane mergo kowe tak kira ora ketanggo sak priore kowe isih elingan karo si Maria. Kula niku mau ngeboti Maria. Lah kok jebol kul tekan ngomah kok pun dipek adik kula. Niku terus pripun nek dadi sampean, wis. Apa mau sampean dadi kula niku pripun ngoten niku? Kowe sisan rene. Nek jenengan sing dadi tengah-tengahan. Sampean darane kumpul kebo gelem. Wah, setahun. Lah kok bo. Lah kula sampean nang mikir. Kula setahun jajan Maryam. Kula diloke tangga. Ngeten iki pripun? Napa jenengan mboten nesu? Ning kudune nek kudune ngerti to niki adik kula. Niko Mbak Yu. Lho, kok ya maksa-maksane dipek bojo? Sampeyan wong pinter, wong kutho. Pangarahke mangkandani perkara bojo kula Maryam. Wis remuk, wae remuk, remuk. Aku arep mati ra entuk iki malah mbok siksa. Remuk, remuk, remuk. Ngene wae RT-ne, RW-ne kon rene kon royo aku sisan malah. Terus sewu jenengan iki kok terus ngono lho. Iki ngene. Ning kowe isih tresno karo si Maryam. Lah umpama tresno bacut dipek adik kula napa kula ya mentala. Ning wis ikhlas lahir batin. Pun. Kowe lila lan legawa yen iki di pek karo adimu. Saiki ngene. Penyane Kanjeng Sultan paring dawuh. Sak wutuhe marang aku, yen to kowe dipundhut mlebu meneh dibalekke dadi Temenggung, malah si Indra lan si Maryam ngiras pantes saiki diboyong. Mergo kowe wis bisa nggawa anane keris metara. Kados ngaten. Nggih. Ayo kono. Bareng-bareng sowan ning Kanjeng Sultan. Monggo, kula nderekaken. Monggo.